Bismillahirrahmanirrahim. Niat isun buka warung, muga-muga ora utang terus. Sing cah wingi ki ora garene maning dene urung bejar utange wis kasih pirang-pirang ewu ora bejar. Ora rene-rene kat wingi genteni ora rene-rene. Ngono sih kok. Ki susah bangku nek tangi. Sepi temen ah. Iya, luru-luru bala lah nelpon tengkeng jal. Ndak nang omah. Iya nek cah kae lagi nganu kajane prei gareng kerja. Jal tak telepon tangeng. Iya jal. Menawan nang omah. Ya. Tenggeng, kelem apa orang? Mau kang menerjeki bati-bati dia. Kae nek info, wah kalau info masuk wong kuwi. Tenggeng. Apa yang telepon? Halo. Geng. Halo, pergi. Nanti geng. Nang mbak sih. Dia nongkrong paling geng. Jadi bati-bati deh. Ya aku tak telepon bati-bati Din. Tak anteni tempat biasa kok nongkrong go warkiem. Karo biar utang sing dingin kae ta. Yo. Tak tunggu ku bati-bati dari telepon. Tak tani nang kene. Aku nak telepon tak kabiri. Ya. Oke. Siap. Nang omah. Nang omah? Heeh. Ya so. Tak kon nelpon bati-bati sisan. Iya siap. Saya ngenteni kene kowe men wis oleh batir men rene. Iya maer. Boleh kena sepi temen no. Iya. Mana oh? Dolan-dolan mah. Gimana? Sepi kabeh. Mago warung anu mbok sari jam. Maer itu nih. Wah, Dik. Panap parikan HP muni barang sih. Tenggeng sih. Telepon angkat. Bu. Halo. Halo. Nanti kono. Ngono Mas sih, pergi. Kulit nongkrong so nak aki kober mono. Ya wes ayo, tak anteni nang pinggir jalan. Oke, siap. Yuk, langsung siaran we. Ya so oke siap yo. Nganggur ini. Ngopi-ngopi. Oke. Sini ora teka-teka bocah suwi temen. Iya, kemarin ini apa? Ora kasih udah no. Ketipu sih dhewek. Loh, iki bocah. Weh, ayo. Ayo ngopi-ngopi. Ayo ngopi. Niliki anu Din. Salah. Kayak mau telepon. Kemarin. Loh, Situ teka temenan. oke, ini batin. Ini. Nah ngenteni bocah-bocah ora teka-teka. Enteni suwe duwe. Pergi sida ora? Apa ngopi? Nongkrong cari. Ya sih kan yo. Ya su. Saya di utang dingin. Iya, ndak parah namanya ora isin. Ya karo saya melas. Ya su. Wane nang anak kae. Ayo. Ya so. Suwe cara nongkrong ngono. Iya, ini suwe. Baru aja pergi sih. Ya wis suwe ning dia kan duwe utang karo Utang nang kana. Bro sing buka apa ora buka. Iya. Melas pan biasane sing ngono bocah utangan Iki pas lagi ora nak anta kae. Mas paringi melas ora dianta. Melaku. Ya, alhamdulillah sudah teka. Ya mesti tak tekani wong utang. Oh,
Tanggungnya ta. Bukan kian rada kelalen karo utange wong suwe ora tekan kene. Ya ora aja janji gong. Arep ket wingi. Wis rame apa kowe mau? Ya iki yo spiyo. Marbene Terus beda kang ndi we? Ya biasa sing mlaku-mlaku cah gembeng ngono. Enggak. anak kopi su. Ja ana. Abang, Abang sing kopi susu rasa coklat. Kopi pira? ora? Ngopi merah. Kopi. Pira? Papat. Papat. Heeh. Nah, kas kono kuwi sing Iya pancen iki karo nganu apa? Sing pengin diutang gitu. Heeh, pisan Karo tidak. utang. Karo nyarutang. bukan guys beda kelalen. Ya ora duwe utang rasa mesti paringi maneh kok. Ora balik modal ya nyobang, to. Ora. Iki tetep gejar. Ning kan wingi anak waktu beda ora kober. Kober lagi. Ora apa-apa. Mungkin anak utang ya dibejar. Ya. Kira siapa tah sing duwe utang? Kuwi wong loro e. Masa lo. Kilore sing Utang apa iki? Pas ora gak duit. Kurang gak duit kayak mana. Nyong kayak buka langsung diutang jal. Pas ora gak duit. Wis Ini gedang itu ora gedang. Ya ini sih. Gedangnya karo damang gedang. Kowe nek nggo nyong gedang ki ana terus. Bisa gedangnya. Si kopine. Hei, Ya, ini. ya. Ya karo ngopi. Den ora duduk ta? Wis tak udek iki ora dudek. Nyaman. Nyong putih yang biasa lah. Kian Yang Ini model apa sih kopi ini? Kopi-kopi masa anyes itu genci lah. Mambang. Ini sama gedang. teman gedang ya, kano. kono. Geng. Kono preken ini pedus geng. Iya, yang tidak terlalu dosa. Jika menapa terus? Mak gedang berah. Mangan ah. Teman gedang. Kono. Kita sejalan temen karo gedang. Milih sing tengah. Pinggir jare ora ilo. Kono nyoba biora sih lah. Prekenan. Ora. Pantangan. Kopi. Nyong pantangan susuke rontok kabeh yo. Maliane ora. Nyong jan ati puasa sih ngapurane ae. Nek pesen kopi. Izah kelalen. Wedhus prek wedhus. Ayo dah, urusan sudah betul. Mana? Dong. Siapa sih apa terus? Yang dong apa terus ini nih? Apa geng apa? Ini maju orang oh. Gila kan di wong tua nek sing koyo Kenapa orang mau ngomong karo wong tua? Wedhus lanang apa wadon? Lanang. Ini udah ini. Itu kemair pan. Aku kan pan. Aku sepira. Ya, hirau. 300 bulan. Lah nak utang den berke. Ya kita mono ya mending ora ngono. bukan oleh-oleh 250, Ora oleh pasti tenan ora. 250. Sing 50 ngemben 2 tahun maning. Ora didi. Pas mono enak kelompok iki. Anjur ora oleh nek semono wi. Jan ora oleh. Ning wedhuse nanti iki. Nang kandang. Gen. Jole jo. Di tak colongi nyong anjurku dike omong ilang ngono. Wah ya. Foto. Ya ben dike oleh duit e, Cuk. Ora apa-apa dong. Iya. Ji warunge ket nyora rene iki buka terus apa iki? Ya tetep tak buka. Ning rame. Ya sepi ya. Nah, ngopang rene ju kelalen yo. Ora kobre. Karo buka Pak. Kono. Iya karo pangan mair we. Iya. Ora lis temen no. Ya malah ora ndak gunting. Priki. Meledos. Aja rusak warungnya nyong ta. Ora kena jurah pangan perane. Rek yang gorek. Tinggal rek. Kena ya kerupuk dengan kerupuk denjo. Ayo daman kerupuk din. Kok tak panas ju. Ngono-ngono. Ya mangan kudu. Buka Pak mangan. Rezeki ora ilo arep pangan. Arep bisa. Mudah. Wah, oke. Mbak, nyah. Yuk. Kono. Ngono ya wis mangan ya iku. Ini udah acara. Ini udah acara ya kopi nanti yo.
anding wis yo. Tok racing. Ya sudah. Mbak, wis rampung yo anak syarat modin. Padahal ndi? Wis kuli metu-metu den. Pikir. Anjus pira sih kabeh? Jange telu. Ini papat. Lemewu karo 8.000 pira? 14.000. 14.000 karo sing andene wingi 28.000. Pirang pira? Pas 30 40. Pira? Semono wae. Den tak itu lagi. Den. Sing jurang kabehane 44. 44. Jen ngapura su. Cip Tak rege. utang dingin. Loh. Ora bidangga duit. Regi no. Gampang bere maning. Beda-beda maning kok. Jen Ya wis me ngapura aja sih. suwe-suwe. Yo, ngapura Soalnya lho. tak dipinjamane. Ya. Bisa. Kan malah diutangi maneh. Jarene apa bisa malah utamane. Regi. Geti kok nek cah kae iki mrene. Diutangi kabeh, ora dibejar. Lu wis ora bejar nganggo apa? Mbak okah temen ora dibejar. Mumet.